iki ketemu kondekture tak bacok nggih Pak Kostanto. Lah salahe apa? Lah apa enek wong ning ngarep teng Jepun lho Bos kula. Kula badhe tumut jenengan teng Blitar. Aku lak nyegat bis ning kono. Lah kok dituteng bis harapan. Boyo lambemu iki. Kecil aku wis boyo tak bacok tenan kowe aku. Tak warani marang tak wantem ngeneki. Aku sego goreng. Sik tadi tak klarifikasi. Wong goblok iso 7 kecamatan iki. Lah nyapa? Boyo-boyo ki maksudnya ki awakmu ki lho dijak ning Surabaya. Aku ape ning Blitar ora ning Surabaya. Aku ning prapatan kuwi ape ning Blitar main ning Rejo Tangan. Lah ya boyo-boyo ki gak ngelokne kowe ngono, karepe kowe ki lho ditawani bis. Duwe nyikmu iki kok piye kowe? Duwe ra gaplek kok tuku bis iki jane kocolok kok piye iki? Wong aku didudeng-dudeng ngene karo beli. Boyo. Oh tak yacok terus tak antem. Sik to ya. Nek bagus sego goreng. Maksudnya kowe iki kon numpak bis. Lah, Moh, aku ning Blitar karepku ngojek ora numpak bis, Bos. Karepku ngojek wong cedhek lho nyapa to numpak bis. dijak ning Surabaya. Aku ape ning Blitar. Bocah iki kocolok kok piye to? Kowe ki lho ditawani bis. Ora duwe duit. Ndek ngenane genah sepi no Kowe ki dijak numpak bis lho karepe dijak numpak bis. Mah aku ngojek, Dik. Aku ki pengen ngojek ora numpak bis, pengen kuwi ning Kademangan. Wae ndak gelot dhewe aku arep mulih aku. Wong ben ketok cerdas kaya aku ngene iki lho. Piye ta, Dik? Carane piye? Wong sehat, ada pepatah mengatakan mensana in corpore sano, dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Sering minum jamu. Awakmu ya, Dik. Loh, jamu, Dek. Jamu apa, Bapak? Jamu gendongan. Lho. Yo. Jamu apa? Gendongan. Lah gendongan kok dijamu iki kocolok kok piye to? Lho enek kencur, enek beras. Kuwi lho bakul jamu sing digendong lho. Oh, setruk. Bakule setruk kok dituku apa kene? Bakul jamu digendong. Angel iki Setruk cari-cari. Bakule setruk wong digendong kok ditukoni malah bongkok kowe engko malah. Bakul jamu sing diadai botol. Apa cukup lah botol iki lho sepiro sampean iki. Aneh bocah iki. Aneh Iya, bocah nek iki. jelasne. Lah bakul jamu dilebokne botol lho terus botole Bakul jamu sing digendong lho. berarti setruk bakule ora usah ditukoni. Jelir Pak. Bakul jamu sing diadai botol terus diocok-ocok lho. Mumet lho ndase. Wong apa enek bakul terus diocok-ocok ya bongkok.